Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki jenengan pirengaken sak temenane nggih. Panjenengan mergo niki pun mulai alit sampai setuwuh niki panjenengan mirengaken tapi mboten ketemu kejelasane sak benerane. Krana niki nggih niku wau enten sing nutup-nutupi, enten sing goro-goroi. Tapi hake Allah tetap dibongkar dateng Allah senajan nggih pun ngeten-ngeten meniki. Alhamdulillahirabbil alamin sing namine Isra Mi'raj menika panjenengan sedanten niki mirengaken. Nggih, diceritakaken tapi mboten semerap kekarepane napa Isra Mi'raj niku. Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melampaui dipanggil datang Allah. Nggih. Prosesipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika fisike dibedah ngoten nggih. Nggih Mas Herman nggih. Fisike Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dibedah, disuceni kalian air Zam-Zam, disaksikan dengan para malaikat-malaikatipun Allah. Lah ten mriki ilmune panjenengan sing boten ngertos. Nggih, sing penuh tanda tanya panjenengan akhire nggih mboten saged nglampahi Isra Mi'raj sak temenane senajan panjenengan umate Kanjeng Nabi. Tapi niki ten mriki kula jawab kersane panjenengan mboten ngendeng-ngendeng. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika Isra Mi'raj nggih fisike dibedah. Berarti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika budal diteraken cara kasar ngoten kalian malaikat Jibril termasuk sak fisike. Niki sing dados Isra Mi'raj niku sekedar sampean pirengaken tapi mboten dados ilmu. Penuh tanda tanya Kanjeng Nabi Isra Mi'raj ketemu Allah iku apa sak fisike apa-apa niku. Bukti disyariataken niku dibedah fisike berarti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketemu kalian datuwa sak fisike. Nggih. Paham nggih pun nggih. Ilmu berapa tahun panjenengan mireng-mirengaken tapi mboten ngerti ilmune. Sehingga takdiripun Allah panjenengan sakniki semerap. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika melampaui Isra Mi'raj ternyata sak fisike. Buktie pun nggih fisike niku wau disuceni kalian air Zam-Zam. Nggih, pun jelas nggih. Mboten sampai 5 menit perang detik niki panjenengan semerap ilmune ten mriki Rasulullah kepanggih Allah ternyata sak fisike. Niku rono wingi-wingi menika panjenengan mulai bujang sampai gak ada bojo sampai gak ada putu mboten semerap tapi alhamdulillah niki ilmune hake Allah sak temenane. Lah moko menika panjenengan kula paringi dalane ilmu sampean-sampean saged nglaksanakaken Isra Mi'raj. Napa ingkang disyariatkan dhateng Allah menika cerita para nabi-nabi sedanten saged terjadi dhateng panjenengan sedanten. Sinten mawon boten keturunane sinten mawon sinten sing purun ilmu Allah pasti diparingi dhateng Allah. Lah niku nggih moko kula paringi panjenengan dalane saged Isra Mi'raj. Otomatis panjenengan menika umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam digambaraken diceritakaken dados ilmu hake Allah. Panjenengan saged nglampahi Isra Mi'raj melalui nggih niku wau panjenengan kudu ning gadhahi istiqomah. Kuncine saged Isra Mi'raj niku panjenengan nggih enten selawat. Sinten sing goroh sampean? Kala-kala wingi. Nggih niku sing sampean pireng-pirengaken niku sing goroh sampean. Kula mboten semerap sampean ngaos ten pundi? Di pundi sampai mboten sampai semerap niki. Lah niku panjenengan nglampahi
istiqomah sholawat sampai dadosaken kunci suratul Al-Fatihah sampai hadiaken datang Rasulullah. Kehidupan sehari-hari sampai jujur. Sampean lek ikhlas poso, gak usah poso pati geni, gak usah poso ngrowot, gak usah poso mute, cukup sampean sing dilakoni oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Senin Kemis. Perilaku sehari-hari sampean jujur. Berusahalah panjenengan selama seumur hidup niki panjenengan kholwah niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih nglampahi niku. Kholwah 3 dinten paling gedhi tambah kathah nggih tambah sae napa kholwah niku masihun waktu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kholwahipun enten lebete guwa niku ninggalaken donya sak kabehane ninggalaken napa-napa menika moko panjenengan nggih ngoten 3 dina mawon pun nggih seumur hidupe panjenengan pasrahkan kepada Allah total 3 hari sampai kholwah. Disitulah mangkeh Allah maringi panjenengan perjalanan Isra Mi'raj. Tapi nggih mboten seperti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lek padha lak dadi nabi loro. Mboten sami. Sampean melampaui kholwah, maka sampean di situ sholat, di situ banyak asma-asma Allah, sholawat sampean baca secara Allah yang menghendaki panjenengan ada di dalam diri ini yang keluar perwujudan keimanan diri ini seperti fisik panjenengan di perjalanan Isra Mi'raj niku kehendaki Allah. Pun jelas niku boten enten wirid khusus tapi Allah ingkang nyuruh panjenengan bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga perjalanan Isra Mi'raj panjenengan mung perwujudane keimanan sampean sing diperjalanaken boten sami kali Rasulullah niku napa kok kula sanjang niku wau poso karena poso niku nggih nyuceni lebete awake sampean. Kejujuran niku wau kula ucapaken napa nggih Kanjeng Nabi ngengken panjenengan jujur nggih berseni lebeti sampean. Sampeyan boten dibedah, boten. Nggih lek Rasulullah atas perintah Allah disaksikan para malaikat-malaikat Allah, Rasulullah dibedah disuceni kali air Zam-Zam. Nggih, lek panjenengan kalian kula nggih proses kiambek sing kados ilmu niku wau kula sanjangaken dhateng panjenengan mangke panjenengan saged Isra Mi'raj. Boten melalui kula, boten melalui guru, boten melalui mursyid, pembohong kabeh niku digoroi. Sholawat niku ingkang sampeyan dadosaken amalan enten lebete waktu kholwah niku. Insyaallah sampeyan diparingi dhateng Allah langsung kados Rasulullah menika Isra Mi'raj. Nggih, ngerti toh sampeyan sakniki ilmu di Isra Mi'raj niku napa? Ten mriki mung boten 5 menit panjenengan pun ngertos. Lho napa dosae tiang-tiang ingkang nutup-nutupi hake Allah ngaos-ngaos ngalor ngidul menika niku urusane mriko ten mriki nggih urusanipun panjenengan piyambak. Maka menika panjenengan nggih senajan boten kholwah tapi panjenengan ngelampahi istiqomah ingkang kula pernah sanjangaken ilmune di jam 4:30 atau sesudah sholat asar sampai maghrib tapi panjenengan kudu istiqomah tepat waktune. Dan mriku mangke panjenengan proses diperjalanaken dhateng Allah Isra Mi'raj. Contoh gampang nggih ilmune. Mengko niki sanes ulama, sanes Gus, sanes pemimpin agama, tapi kula diparingi dhateng Allah pengalaman niki, ilmu niki kudu kula sampaiaken dhateng panjenengan sedanten. Kula pek ya mbok nggih mboten napa-napa, tapi kula mboten manfaat ten donya niki. Lah niku nggih tujuanipun Allah ingkang disyariataken urip ning donya niki kersane manfaat kanggone sekitare niku Allah ingkang seneng.
Lek ibadah salat nggih kanggoipun kula piyambak, lek zikir nggih kanggoipun kula piyambak, lek poso kanggo kula piyambak. Mongko urip nggih mboten tapi manfaat. Tapi lek manfaat kanggone wong, kanggone sekitare, gampang urusan kalian Allah, ilmu Allah ingkang disembunyikan gen-gen jahiliyah niku Allah ingkang memberikan walaupun boten turunane sinten-sinten, walaupun boten cari ilmu ten nggih sing mriko-mriko, mung sekedar nglakoni sampai iso cerita kaya ngene, mung sekedar poso sampai dikei nang Allah diparingi semerap sing kados para nabi-nabi nika. Berarti kula niki sanes nabi boten sami. Mung sekedar ngelakoni hak krono Allah, Isra Mi'raj yang sesungguhnya niki wau nggih niku wau. Nggih, semerap nggih panjenengan sampean istiqomah sak temenane mantun asar sampai maghrib. Makin sampean dipilih datang Allah menawi setahun, menawi setengah tahun, menawi hitungan bulan niku hake Allah sing jelas panjenengan kudu jujur. Nggih. Kudu jujur. Pun ngertos nggih dadose ilmune niki sing sampean ngendeng-ngendeng pirang tahun-tahun menika boten saged kejawab, sakniki terjawab sesungguhnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika bertemu Allah sak fisike. Niku ten syariate. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.